Ayo tolak, tepuk tol, kayak makanan tutut, ya Allah. Cowet-cowetan ilun, anu kebun yang, manu pun yang, di tengah sawah, cikau sabang, ala kai sabang. Nyon dewek betapal. Ayo, ayo, makan, makan, bener-bener. Tunggu supaya kaya, nyonong tong pake tanah kong. Katanya kadah, kalau wis, titik, blek. Gak keprepon, keprepon pak. Ya, mana kok pake tanah ngebeki sih, ya kudu nyambut gawe. Anu bener metu aja disia-sia pak. Alah banyak, salahin dewa. Bantengnya kepungan ya suka ngeliat hijau. Lalu, Doi, sehat. Alhamdulillah niki mantan mandan bengek niki lah. Oh iya. Nggih. Nah, pentule sing gak bengek. Kepripun sih? Sisi pentul bengek. Aduh, anu bae sehat. Ya pangestune iki bantike bantu. Oh nggih. Bisa melu nyambut gawe wengi kiye tul. Nggih. Iya. Ya setayang-tayang nyong semampune tul. Iya, tapi kompak banget ngrungokno kenaket mau kok ya. Siapa di sisi mimpin? Sinten sih, Mbak? Aja malam tuh lah. Iya. Kang Buri dirungokno aja kompak banget ket mau kok. Ya jelas ulah. Ah. Ra takoni gue, rokoke apa ket takoni ge. Niki tukang todok, tukang sabet mpun ngopi. Ano pun pindo. Pun pindo. Ajeng ping tiga napa mboten? Ping 4 minimal. Minimal ping 4 to nggih. Rokoke tesih mboten niku? Mboten. Rokoke wonten? Mboten. Oh mboten nggih. Niku Mas Afid niku dimondokna kopi rokok gurisan kethek bengek sanane ditok-tokna kabeh. Kok tuku dhewek. Nggih, pun. Niki pedot napa niki, Mbah? Pokoke gom iki. Awis gom. Wis. Oh iya, wis. Agi seneng-senenge keranjingan malah leren sih keprime ya. Ya ono gantian, Trul. Kene wis pahal kono ya kari pahal. Oh nggih, kados niku. Ya kene tek turunan. Heeh. Ya, ngono. Disit. Tek sanjang rumiyin nggih. Ya. Nggih, pon. Pon. Heeh. Cek. Ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.
kalian del. Nek anu kurang udut cok kaya gue. Oh kurang udut. Ya. Iya sih. Iya. Game kok engko anak kok. Nggih matur nuwun sanget nggih. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Amin. Aduh madan Bapak Kepala Desa Kebono Jurang ingkang tansah kula hormati. Soho sedoyo perangkatipun ingkang tansah kula hormati. Aduh madan Bapak Ketua Pak Guyuban Kuda Kepang. Kuda Kepang. Kuda Kepang. Kriya Kencana Sakti ingkang menika Bapak Sugeng ingkang tansah kula hormati. Dumateng Ketua Sesepuh Bapak Sukarto lan Bapak Slamet ingkang tansah kula hormati ugi. Lan sedaya kula nyuwun ingkang tansah kula hormati lan kula tresnani lan kula cintai. Alhamdulillah. Lan ingkang tansah kula hormati ugi inggih menika Mustika Pakebonan Bapak Kolse ingkang tansah kula hormati. Lan ingkang tansah kula hormati ugi inggih menika Bapak Babinsa nggih matur nuwun sanget atas izinipun kangge kaki bengkul soho paguyuban Kuda Kepang Kriya Kencana Sakti wonten ing dalu sakmenika alhamdulillah sampun anggenipun bergelut dalam dunia hiburan sudah mencapai 10 tahun alhamdulillah wonten ing dalu sakmenika cara pamanipun ing menika selametan surah nggih mugi-mugi paguyuban Kuda Kepang Kriya Kencana Sakti sakit berjalan lancar sukses tambah maju Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Boten suwe dumateng sedaya para pamirsa ingkang dalu sakmenika sampun kersa royo-royo nggih saking griya Mbak Iri kaki bengkul sak pangeranipun sak barokahipun matur nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang tansah kula hormati. Dumateng sedaya sesepuh dene sekolah sesepuh lan sesepuh wonten ing khususipun wonten ing deres mriki umumipun wonten ing desa Kebon Dhuwur ingkang tansah kula hormati. Lan ingkang tansah kula hormati inggih menika paguyuban Kuda Kepang Turangga Muda Budaya nggih ingkang tansah kula hormati. Lan ingkang tansah kula hormati paguyuban Kuda Kepang Pancakrida Muda nggih ingkang tansah kula hormati ugi. Monggo sami-sami sareng-sareng mangayuh banyu anguri-uri kabudayan Jawi nggih wonten ing desa Kebono Jurang lan Kebono Dhuwur khususipun lan umumipun wonten ing Banjarnegara nggih. Lan salajengipun kaki betul badhe nyeluk kancane nggih. Nyeluk kancane dereng sepi. Apa kok dibalas sikul? Halo? Apa kau dibalak? Ya sembilan ya dua. Siapa tahu ya? Iya. Oh. Iya sayu-ayu. Iya. Oh iya iya iya. Tenggawek na ya si kepenak ya. Iya. Sekali-kali kaki kebun di pakir sayu-ayu aja sekali. Terus. Moga.
Gue umat apa enggak apa sih? Ya, salah mantra apa dari temen-temen kayak emang kayak apa sih ya? Dul! Jalan! Gue sih ireng semok temen gue. Gue, Dul. Gue semok temen gue anu ganjel dia apa? Iya. Tapi gue gue kacamatanya deneng tekan dur lambe. Ngadepan ke sini mantau bro. Kayak kenyok. Ilah. Mas Pentul. Mas Pentul, yang umat, yang kecuali manusia, tak pimpin iya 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 sama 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 iya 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 Gue apa nubudunan apa drul? Teng jentol temennya. Gue anak grandongnya ya. Ya metong-tong ya papa. Mana? Mana pertanyaan pegawai yang tak disolid disit. Iya. Gue nu menceng pertanyaan drul. Ya menceng. Ya pantatnya seksi banget kok lah. Iya, orang banget rupanya. Nanan, budak. Budak, nanan, budak. Budak, nanan. Tuku cilok mak bunda, bunda, ya iyo, au, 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 aduh, jangan, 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 bisa jangan, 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 ya jangan, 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 awas mbok mudune pecah. Utang temen. Jajan minyak, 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 minyak. Iya. Ya gini-gini, jajan lu karun yang itu. Goyang dong. Utut dulu, utut dulu, utut dulu, malah utut dulu, utut dulu, utut dulu, malah beta utut dulu, coba ini bos, dulu, utut dulu, bukan kona utut dulu, alala. Pucil ke pucil. Cil, karena tengah cil. Mana tengah cil kue oleh saweran kue? Macam apa cil? Oh.
Iya. Ngomong tapi kayak kerang pe. Ketol. Dol. Dol. Cek ganti sing ayu-ayu ya. Iya, ganti sing ayu-ayu. Ya ilang dol, dol. Ilang. Ye. Arti sekar metu. Ya. Ya sini, sini anu Mbah. Alah, kira. Kena ditelang nalar kayak piye banget. Mana anak buahmu ya. Iya kalau aja. Iya kon nembang. Kon nembang. Iyalah, maksudnya. Iya yang dikenyong ya. Ya aja, pokoknya kue duet di cara papa ini. Nyong aja duetin kok, lagi pengek. Ayo mbak, arep nyanyi apa mbak, iki pentolek. Arep nyanyi apa mbak, niki pentolek. Mau pentolnya. Ya, ya. Pengawal bayar dol. Orang boleh ngaku pentolnya apa? Raut ya jauh, raut. Kau nek kau pentol bahaya. Layak orang. Anu cok jadi candu. Cok jadi candu. Gue jeneng ayah lu gak gobat. Rembukan apa sih? Rembukan sing ora anak. Oh, rembukan sing ora anak. Nangene kabeh-kabeh anak. Dol. Dalem. Raut bego. Raut bego kepelak. Ya. Bengeke terus malik ya. Ya kali nyong andel, nyong andel. Genang, kalau mau ngurung kaya kue. Yon, kados, perahu layar. Perahu layar, oke. Okay. Monggo.
kedua ada Manda Sablon, ada PW Audio ya. Terima kasih juga ada Endira Tenda, ada Rohmat Konveksi dan Sablon, ada channel YouTube-nya Gong Jamanes, ada Viana Trans Tour dan Travel. Oke, ada Sarno Konveksi, ada juga ditekuk kitchen unit masuk ora pengalaman banget pagi ceria gua. Terima kasih Depot Air Minum Isi Ulang dan Suhar Sablon. Iya, maning-maning termasuk aja aja ditekuk belum ada si mata bae bukan ya itu ya rakyat ton matanya sedet. Terima kasih kepada para bos-bos, para yang sudah memberikan bantuannya tentunya kami ucapkan terima kasih banyak. Semoga support dari panjenengan semuanya sambut berkah barokah. Nggih, Allahumma amin. Kata rezekine pun Allahumma amin. Nggih, matur nuwun sanget. Ada lagu lagi? Aja-aja sing lah. Iya. Ngomong aja. Apa ora sidam riang, Tul? Hah? Ora sidam riang. Iya, engko ditambani engko jaluk tambah. Jaluk. Jaluk bengi engko lima. Jaluk jaluk teh suwuk. Wingi kaya kabare wis ora doyan madang. Ya doyan nang wingi ora ngalahu. Ngene iki malah doyan banget. Juragan Bang, oke siap. Oke, gimana ini? Bawa orjen gak tadi? Oh, orjennya lagi bodol. Lah, oh, orjenan gue bodol gue. Lah, juragan Bang, angel udah nodok, bok jela. Angel. Asli juragan Bang, Kang. Oh iya, Kiana. Anu, Dul. Betalem. Apa Miki Jere? Apa? Lewung. Lewung, ya. Lewung ya. Angel maning. Iya, ya orang angel sih. Nek angel ya gudril. Lewung 50.000. 50. Wah, mikir sing jalung 50. Ndi? Oke. Ayo. Ana kono. Oke. Miliki dul. Heeh. Miliki kuwi wis lagi ngrogo. Oh iya, ngene-ngene karo joget, karo jogeti sinden, karo nyanyi lewung kabur. Iya. Aduh, aduh, aduh. Ayo. Oh,
umpama ning dul. Apa saja siap? Heeh. Iya. Iki mantan sore iki, Mbok. Jam tengah rolas. Jam 11. Ora usah. Iya, kira sama Nana jalukan maning apa? Ora. Ora Nana. Iya. Ayo tol kebone ning ayo tol. Ngentek nang kebo baik ya? Iya, iya. Iya. Iya ora apa-apa mage. Ayo, Cek. Lah gue kon pada barok bae tol. Iya. Sing iki ge. Ya kabeh. Iya sing iki. Kabeh. Kon pada barong. Iya. Ora gelem. Barang arwah.